pun alamat Saidul Toko Bangunan Kurtalawu Taman Gede ingkang paring asma Bapak Haji Kiswanto. Yuk margurun selek nyung goro terus sing dua. Hey ono paribasan Jawa sing nembone kacang rembat manut maralan darane ono paribasan Jawa sing nembone kacang rembat manut maralan darane putra apik utawa ala tingkahe tergantung marang wong tuwa sing ngarahake. Allahumma sholli wa sallim ala Pulau
God.